Co. Penak. Nah nggih. Biasane sing lawas-lawas ngoten iki penak Mas Kopral. Jan. Iki ndudah mutiara kependem kok ya. Gasa musik. Biyen mulas aku ralila. Ayane. Karo bokan tari. Gasa musik. Main gone dhewe kok ya. Mboten sabar. Ora nganggo bar. Lah nggih. Yo. Cerak lho Mas. Biyen mulang aku ralila dikakrapa lasane iya mamujiku muga bisa dadi mulya langgeng Nggih, matur sembah nuwun Mas Yudi. Sembah nuwun Pak Kopral kang sampun kepareng ngaturaken wonten Loro Ati Tunggal sampun kepareng